PS 125 lagi Jupiter Racing. Wah, ndelok tikus, wah. Operasi tikus, guys. Wah. Operasi tikus. Wah, iki nyapa iki? Kok pegone kaya ngene iki? Apa jenenge iki? Wah. Ya kok plepek ngene. Berarti rasa operasi tikus. Ngenek-nek. Wah. Piye carane? Kok plepek? Piye carane? Ini tuh. Gawe masker, guys, iki pokoknya. Fogging. Mundur terus iki. Weh. Iki tunggale sing dike konser kae. Iki konser. Cocok iki konser. Prosesnya kayak gini prosesnya. Ayo sarono wis ora ketok Malah kaya berkabut lali dalane rasa metu iki.